Yang ini ku di apa ta? Yang ini ku dijabrol lah ya. Nah, diabuk guys, tebune guys. Oke. Iki mang berarti wong pira mang, Mbah? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lah, kono 3 berarti mang 11 ya. 11, iya. Saya bang 11. Aku sepuni kenemu guys. Wong ini tau bungi ora gak enak. Orang gelem. Biasanya ati pak. Yes. Campur pisan, Mbah. Ini dia, Bu, guys. Guys, ibu guys, kita guys, ibu guys. Campur pisan kok? Iya terakhir yang ini ku di gua ya. Eh, erek banyu nih. Iki nak lemu ya. Lalu wamu itu olah nak wolong red luah ya, Mbak. Iya. Ngabuk tebu guys, tebu ini dipindoni guys. Dan lemu guys. Aku ngono pegawai aku.
Iku pos poskane turah apa ora poskane? Pas. Eh? Eh? Paronan. Lah iya. Wis diparo iki mang kok. Wis. 3,5 Alah langsung mau bedah nak wis. Suwek. Mas suwek wek ngene genah iku. Poskane langsung suwek ana lo. Campur ke sore poska campur mantap. Karena ini kemudian kita no karyawannya anak gue juga kotak anak kafe ya. Tak nyampur. Hmm, nyampur. Sing manis iku. Hmm? Jenenge basokane iki. Ya sing sing nom. Eh, sing nom iki. Ya. Sing nom iki. Iki jeneng kono ta? Hmm? Iki jeneng pondok ngono. Iki nang omah dhewe. Eh, bisa balik rene. Mantap, guys.